ini penting lah terus. Makanya kalau ada yang sering bilang kowe tobat ya apik ora sekarep. Sementing itu kowe iku yakin nak cepet disusuli rahmat. Manane tobat itu balik ke pangeran. Balik ke pangeran ima bentuke tobat sing formal sing diterangno fikih. Wa ima ngerti-ngerti kamu ditarik oleh pangeran, diambil. Ya sudah tahu-tahu ya tobat, manane tobat dibalik ning Allah Subhanahu wa taala. Manane tabayatu butaufan manane iku napa roja. Kita kembali ke habitat asli. Itu ke fitrah kita sebagai manusia, tunduk ning aturan-aturannya Allah Subhanahu wa taala. Lah nek kowe tobat mbok kei syarat, lalu Umar tobat apa memenuhi syarat? Nah, ana gak ono kafir masuk Islam ora ora carane tobat ae. Akeh gak? Nah, gak ono cerita Kali Jogo. Kali Jogo ketemu Sunan Bonang apa ngaji tapi begal. Aja apa? Ya pertama ketemu Sunan Bonang, apa ngaji apa begal? Apa begal, tapi malah jadi wali. Sing sowan ape ngaji malah jadi wali. Sing sowan wis gawa kerdus ngaturi kiyaine 100.000 malah jadi wali. Sing ketemu mergo ape begal. Jadi wali mergo Allah. Mana Pak Mustafa sing ngene ora mesti wali. Betul hasil itu. Iso wae iso. Sok name mati insyaallah iso. Saya kau josip mari ujug. Jadi wali saya itu melete, tapi orang wali melete. Aku sing ra ikhlas wis. Mari ngomong ra ikhlas mesti aku mesti ra. Wis wae eling apa? Kulon pesen tenan ya. Pokoknya fikih ya kita jaga, hakikat ya kita jaga. Fikih kita jaga karena kita butuh aturan. Ya butuh nopo? Aturan. Tapi kamu jangan terlalu fikih, nanti repot. Padha karo batesi rahmate Allah. Nanti kula suwun sering dungane Allahumma illam akun ahlan an ablugha rahmataka fa rahmatuka ahlun an tablughani. Jika ya Allah amal saya tidak layak mendapatkan rahmat Engkau, dorong Jawa gak iso gedek, gak iso gayo, tapi rahmat jenengan tetap saged gak. Kaya apa Khalid bin Walid, orang yang kafirnya berdua tenan. Perang Uhud kalah itu mergo strategine Khalid bin Walid zaman jadi panglima tiang kafir. Tapi kayak apa ketika Allah menghendaki Khalid tobat, diambil begitu saja mudah. Dan Khalid kepikiran masuk Khalid itu masuk Islam sampai membantai pasukan Islam yang perang Uhud. Barang roh wong Islam kalah, itu Khalid iman. Perkara dekne iku bareng duel iku ngerti. Kan mulai dulu ada jasus intelijen terusan. Ada jasus. Strategi Muhammad adalah orang para pemanah itu gak boleh turun dari gunung. Kalau turun dari gunung maka kalah. Terus Khalid tahu itu. Tahu itu mergo pikirannya Khalid ya rada beling, Khalid cek kafir. Rugen ini kayak babon teh. Boni marah merdek. Tentu ini sahabat yang kayak Abu Bakar Umar. Kok rugen itu sahabat sing ngene iki rugen. Dadi aja bayangno sahabat sing ngono iku sing kaya Abu Bakar Umar. Pokoke sing kriting-kriting lho, pokoke bareng Khalid ngerti iku wah gampang. Singkat cerita, perang Khalid kudu kalah. Gunung Uhud itu bayangno kaya gunung pundi? Sing ora mak lampir iku Merapi ora arep. Nak gunung sakmono kan manah kok dhuwur ra iso, gununge paling dhuwur sak musala iki ora nganti penuhun. Mulane nak manah dong isor ya kena ya mati wong pancen ndik. Nah, cara gunung Merapi Semeru kan kok meneh Krakatau. Juga dhuwur malah mati kok nek meledak. Nah, dan apa gunung Merapi kan panah leyang betul, paham. Brand ora apa-apa. Kowe di brand kok dhuwur kene ngisor kan gak apa-apa. Paling rasanya kok jadah wis ngisor. Lorian sering dolan nang Merapi. Mbah jadah, bareng ngerti nak jadah iku maknane ora bener. Maknane itu. Mesti wedi kedudukan Merapi malah repot. Singkat cerita, akhirnya Khalid itu nggih strategi. Terus sahabat sebagian medhun. Sawangane kalah lempar handuk, ghanimah dilepas. Dan itu dulu di sistem perang dianggap lempar handuk. Akhirnya sahabat sing rugen mau medhun. Mustafa ibu ning dhuwur akhirnya medhun pisan Mustafa ora entuk. Pertama ibu khusuk. Medhun. Warga wedi wae. Ati ditaruhke bahaya. Medhun. Mustafa lah medhun. Akhirnya medhun. Sing ning dhuwur karek sahabat termasuk Umar, pokoknya sing papan-papan atas sing imane wis mok rolas. Ternyata Khalid iku gak ora mulai, mok muter tok. Jadi sawangane lempar handuk dia agak mulai tapi muter.
Muter pas tok Waro Al Jabal di belakang apa? Gunung pasukan ini kon munggah. Itu tadi terus Nabi hanya bersama sekitar 12 orang dipanah. Singkat itu orang Islam itu kalah. Tapi yang menjadi pikiran Khalid Islam ini, cek mati nih Muhammad. Sing nyulayani perintah dekne meneh dek wong liya. Balane dhewe nak nyulayani dugem pangeran iku carane mikir Khalid. Wah, cek iki nabi tenan. Kalau balane malah. Lah mikir Khalid, cek kondang ya Muhammad. Nak omongannya dilanggar kancane dhewe masalah. Kemudian dilanggar wong liya. Mikir deh. Jangan-jangan dekne nabi tenan. Ngono terus dia megelah ya. Kayak nabi tenan deh. Mergo barang sekarang wong rolas dipane yo tenang ya. Gak mungkin lo ngadepi mati tenang nak ada juga mungkin. Terus saya kalau pikir, wah Islam nak dari itu sok Islam. Itu pengiran. Jadi dia untuk hidayah itu orang perkara wiridan ihdinas siratal mustaqim istighosah ora. Melak toriko sik ora. Mergo Allah ya falu ma ya. Justru dia untuk hidayah itu bar merangi Kanjeng Nabi koyok Sunan Kalijogo untuk hidayah itu bar niat begal Sunan. Itu pengeran. Kayak kowe ngaji bar kakean masalah. Gak apa-apa. Paham ya? Kok ra ikhlas kok ketok. Ora apa-apa maksudnya ora apa-apa. Kabeh hidayate Allah. Tapi kita tetap jaga prosedur syariat. Terus kadung Islam yes. Penak boy jadi kiai di Indonesia. Boleh kiai hakikat yo akeh. Kiai syariat yo akeh, kiai mubalek ya akeh, kiai dukun yo akeh, kiai laris job politik ini yo akeh, kiai proposal yo akeh. Soal alhamdulillah Indonesia lengkap sudah kiai model biaya. Alhamdulillah disyukuri ora usah ngeluh. Eling-eling dadi tobat iku eling-eling supaya anut kula supaya donga apa lo ya supaya mengke ditulis gambar-gambar Allahumma illam akun ahlan an ablu wa rahmataka farahmatuka ahlun antab lohoni. Ya Allah, jika amal saya atau kahanane awakku ora layak untuk rahmate jenengan sing selalu layak mendapatkan saya. Apapun tercebur kita ning lembah jurang sekalipun, rahmate Allah tetap cukup. Ya contoh gampang ngeten nggih, misalnya sampean kecemplung ning sumur. Kecemplung ning sumur sudah tidak berkutik sama sekali. Kamu tidak mampu naik ke atas. Tapi orang lain yang lebih kuat ketimbang Anda karena di atas itu orang normal lewat kali, tali, lewat fasilitas, disilai ondo ku iso naik. Artinya apa? Kita saja punya contoh kita lemah, orang lain bisa menolong, apalagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Paham ya? Artinya kita saja pernah lemah dan bisa ditolong orang lah. Apalagi yang lain ini maknanya Allah Subhanahu, maka sangat bisa. Orang mau bisa tapi sangat bisa. Jadi kalau amal kita tidak cukup untuk mendapatkan rahmat Allah selalu cukup untuk mendapatkan kita. Kontrol terus nak. Wa mina zaburi lan sangking tulisan kitab Zabur ana keterangan ngene. Man tafarroda anin nasi naja. Man desapane wong tafarroda iku ijenan sapa man binafsihi lan awak dhewe neman. Wa bimalihi lan kan dunyane man. Dene asik bae awake dhewe duwike dhewe. Anin nasi saking manusa. Naja mongko bakal selamat sapa man. Wong sing asik nikmati dirinya sendiri lan asik nikmati dunyane dhewe, manane mboten tomak teng wae wong liya. Naja mongko bakal selamat sapa man. Kholasa tegese lepas sapa man minal halaki sang rusak. Wa baudalan adu sapa man anu saking halak. Wa baudalan adu sapa man anu saking halak fid dunya ing dalam dunya wal akhirati lan akhirat. Wa minal furqani lan sing kecathet saking kitab Furqan. Ini ku kitab Quran. Artinya gini, ada ba'dul hukama yang mengumpulkan sekian hikmah. Dari Taurat diambil man radiya bima atau wah, dari Injil diambil man hadamas syahwat, dari Zabur diambil man tafarroda anin nas aja. Wa minal firqani lan ngambil saking kesimpulannya Quran. Ya tentu ini tidak lafaz Quran, tapi ngambil sangka makna yang disarikan dari Quran. Quran ra ono kata-kata man hafidhul lisan Salimah ora ono redaksi iku ora ono. Ora buku lagi. Ning Quran ku gak ono. Oh, bocah goblok. Ora sak hafid goleki. Gus, lan Quran ku gak ono. Oh, bocah kok. Sangel ngandani kowe ku angel. Lan tak maneh wa minal firqani lan njupuk saking Quran. Mane njupuk inti sarine ora kok napa? Lafate. Ora mbok tambahi. Wah, Qurane kurang iki kok. Ngapal 30 juz kangelan tambahi. Man desapari wong hafidho iku jaga sapa man alisana ing lisan.
Mimma sayang perkara la faidah tak ora ana faidah iku mujud fihi ing dalem ma. Wa mimma lan sayang perkara layu tadu kang ora kena dihitung apa bima, ora kena dihitung ora penting. Salima mongko bakal selamat sapa man. Jadi orang yang menjaga lisan dari ngomong sesuatu yang enggak ada gunanya dan orang mlebu hitungan, maksudnya ora penting, ora prospek, maka dia salima mongko selamat sapa man. Apa jauh terus kowe meneng, goblok meneng malah. Darani bisu malah. Kayak wong kuno, tenane poso nopo? Bisu. Terus jaduk gitu. Keliru. Seton akhras. Wong ora tau ngomong kebenaran dari ulama seton akhras, setan sing bisu. Akhirnya tidak mensyariatkan kebaikan. Jadi kalau kamu terlalu menang, kalau ngomong mari fitnah, terlalu menang ya jadi setan sing bisu. Ngomong sing ora ono gunane ya jadi setan mubalek. Jadi aman ngomong terus. Lah ngomong terus ya ora ono gunane. Kalau bahasa Jawa, kalau satu tegese sempurna sokoman lepas sokoman nal afat di sini afat di dunia dan dunia wala akhirat. Ya tapi ya wae dia lisan sampai omongan sing ora penting. Tapi nak omongan sing penting kamu harus ngomong karena agama ini dimulai dari kersa ngendikan. Jadi ku ngendikan barang apa? Hak. Ruwiyat dan riwayat napa ana satamne kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sokoman. Ahabbul a'mal ila Allah hifdzul lisan. Ahabbul amali utawi luwih seneng-senenge ngamal ila wahi maring Allah taala iku lisan iku jaga lisan. Dadi Nabi ora ngendikan men sine keliru. Kula wis papat setuju teksiman ngono. Repot. Nyata nih kula terangno ya. Nabi tetap benten mbek manusa biasa kan. Nabi itu redaksi aslinya itu bukan ngendikan sukut itu enggak. Tapi hifdzul lisan, menjaga apa? Kalau ada tag yang falyakul khairon awliyasmut itu yang menang dari barang apa? Batil. Tapi nak menang dari hak itu jadi setan. Mergo kamu tidak menganjurkan kebenaran. Kepada menang anak rabu ajari jamaah, rabu ajari maca ngaji, rabu ajari kebenaran, yo setan. Atau ngomong terus tapi ra penting yo setan. Makanya kan kalau ini tenang, kalau panjang kalau niati saking dalam, kalau akhir-akhir ini sering sinau kitabul hudud wal jinayah. Ini rumah udah tenang. Karena ini pertaruhan pulau di Bensuan Pangeran. Begini loh masalah utama kita itu. Kita kan hidup di era buku ya, banyak buku ditulis ya tentang psikologi, tentang sosiologi, tentang apa-apa. Dan itu jadi rumus. Terus buku-buku ini diseminarkan, ditulis di media, cetak maupun elektronik di medsos kan macam-macam. Dan ini memenuhi publik. Sementara sing soleh-soleh dengan alasan asukut asalama terus menang. Itu malah kita kedosan kan. Yakin kedosan, ra bakal ya dadi wali. Itu setonun akhros, setan sing napa? Bisu. Karena kita akhirnya tidak ngomong kebenaran. Sama tak ceritani. Pertama Nabi dadi nabi itu ciri khasnya adalah harus ngendikan. Bahkan pertama harus ngendikan bahwa saya ini nabi. Saya ini membawa kebenaran. Nah, kenapa ini penting? Begini, rungokno. Misalnya gini. Kowe jagungan mbek wong fasik. Ning donya pisan karo rasane wong ayu. Ora enak. Sehingga terus terjadilah rumus, enak yang rasane wong ayu. Ketemu wong fasik yang lebih dari itu. Ngrasakno wong ayu kok sitok kudu bolak-balik. Akhirnya terjadi satu paham, nek mate urip iku ya ngrasakno wong ayu. Bayangkan kalau itu di anak-anak puber yang nggak ngerti apa-apa. Akhirnya boleh duit ya demi ngerasakno wong ayu. Semuanya dikerahkan ke sana. Terus yang soleh menang. Bandingkan misalnya kalau yang soleh gelem ngomong. Diceritani Imam Ghazali, diceritani Syaikhul Qadir Jilani. Sehingga anak-anak ini cita-citanya pengen jadi wali, pengen jadi wong soleh. Akhirnya jaluk carane warai wudu, jaluk carane ngaji pesolatan, jaluk carane sujud sing bener. Lahirlah gerakan besar-besaran wong kepengin iso maca Quran. Sebuah soal metode maca khilafullah, tapi aku setuju. Ikra cek qiraati cek yambu cek nanti yang boh sini ate boh ora. Pokoknya lumayan ada keinginan masif wong kepengin iso maca. Iki barokah wong ngomong tau men. Ayo jawab. Barokah wong ngomong. Artinya apa? Kayak apa bahayanya kalau orang batil mempromosikan kebatilannya yang hak men